Nek misal ana wong sing ngomong 200, ki berarti pan korupsi dewek, iya. Sahrul NDUT bikin sertifikat rumah. Assalamualaikum guys, kayak posisi lagi nang kelurahan, lagi gawe sertifikat. Nah. Ki akeh sing takon, Mas. Persyaratannya gawe sertifikat rumah apa bae, Mas? Persyaratannya? Iya. Tak kondisi kok perolehan tanah iku sing di Terus sing waris, sing waris, terus jual beli, jual beli. Apa hibah. Dan kok sing bersangkutan ditakoni dhisik. Yen misalnya tanah induknya wis sertifikat, kowe ora bisa didaftarna lewat program PTSN. Tapi nek liwat waris gimana, Pak? Waris primen? Ya asalnya nek kene mbae. Bisa. Terus? Sing penting tanah induknya durung bersertifikat. Oh, iya. Siapa ibu namanya, Bu? Persyaratannya apa, Pak? Ya, Pak? Persyaratannya KK, KTP, pajak, Iya, terus sing durung akte ya berarti KK, KTP, pajak rumah, asal usule tanah tersebut. Oh, jadi ini ndak aman ya, Pak. Anda ana sing ora sing kalah. Bener. Yen misal wis akte, syaratnya Ya akte guys, kayak KK, KTP, KTP. Materene loro. Lah, kayak sing takon maning, masalah biayai pira, Pak? Biaya pendaftaran 150.000. Oke, biaya pendaftarannya 150. Nek misal ana wong sing ngomong 200, ki berarti pan nggo korupsi dewek, iya. Takoni nyongket menjawab apa? Kayak biaya krungu dek ya, iki 150. Takon kayak Wong ana sing ngomong 250, berarti duitnya manjing sakit dewek. Ya.